ngambil foto pangeston kadang-kadang restu laras ngajak kelipur suanipun Mbak Christine sekalian Mbak Laras katuran jumenang semoga restu laras. Monggo Mbak Christine Mbak Laras gandeng penyanyi ini kata loro-loro tak teki bareng. Iki nyapa kok malah. Iki rusuh. Tak kira-kira rambahan lho. Aku kok maju ngene arep ngene, kok mandek aku. Awakmu arep kene ya kok kono ya ora ketok. Ora ketok. Ah wis kadung telat. Wis. Lho, ayo. Mau kadung kisinan no. Dikon joget. Rasah mutung ngono kok mutung. Lah iya cah cilik kok cah cilik kok nesunan ngono. Pilih sing dalu, Mas. Sugeng dalu Mbak Laras, Mbak Christine. Mas. Dangu boten pinanggih. Nggih. Alhamdulillah kalenggahan dalu saged pinanggih wonten dalemipun Pak Kimpul Sapi. Sing ngomongi dalemipun iki genah ning latar ning dalan iki. Ning dalan kok, Mas. Kok ning omah? Ning omah yo ning jero kono. Karepku lho awake dhewe iki sowan rene iki nuhoni dawuh Pak kuwi mau. Lah iya ning latare ngono lho, Mas. Wis karepmu lah. Ning Wong ya tuwek kok pikirane cethek. Untuke lho pikire dawa ngono lho. Heeh, Mas, derek dedonga kagem Mas manten ugi Mbak manten ya Mas Wincek Mbak Kris. Mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Gak tekan kene kok nganti ora kenal karo sing ndi omah lho. Lah iya. Keling aku iki Kimpul. Kimpul lah MC kono. Uga iki kan terkenale Pak Kimpul. Juragan Sapi. Sugeng lah kanginan. Lah orang ngono Gusti Allah iki kok ya menciptakan di dunia ini kok komplit sekali ya Mbak. Komplit. Enek sing gede, enek sing cilik, enek sing apik, enek sing elek, enek sing wangi, enek sing mambu. Kok sing elek mbok nang aku. Lah kan ngene kerjaku. Ngene. Ya saya. Iki sugeng dalu Mas MC kula nyuwun lagu lali janjine. Terus Angka kalih podang kuning matur suwun saking Basecamp Walidi. matur sembah. Bonusnya 100.000. Piye? Basecamp Walidi ki tak kira ki mau nggone Pak Wakil Rakyat. Tibake nggon pancingan. Lah. Berarti piyayine budaya iki. Astagfirullahaladzim. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Tak kira nggone Pak Agung Supardi. Ngertimu, Mas? Lah iya. Agung Supardi sapa? Pak DPR. Ora. Ora, tak kira kuwi cah cilik rek ngerti wong DPR barang. Loh. Ora meneh ngandani sapa? Aku kan stempel Rumah sama Otot Supardi iki. Iki ora Otot Supardi, Otot Suwargi. Ayo iki sing batur ki. Apa, Mbak? Derek. Aku ngene kanthi keloro-loro lho. Kok keloro apa to? Pak Sugeng prihatin utahe Pak Kimpul kan kajok nontoni sapi gede-gede. Heeh. Gak aku liwat iki dikira kikik ra disalami lho. Dikira udik-udik. Mbah ora ketok kok ya. Nggih, matur nuwun Pak Kimpul, Pak Sugeng sampun nimbali maringi rezeki mugi berkah barokah. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Wong disyukuri usahane bibar kagungan hajat tambah sukses, dagang sapine tambah lancar. Amin ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ayo wong loro nyanyi apa ngono? Niki mawon ten pangundutan dibaca dulu. Anu we. Podang kuning sih. Bawa sih. Monggo. Pokoke iki soalé karawitan ringkes restu laras. Ya nganggo bawa sih. Ya bawa no MC atuh. Lah iya kok MC 7 juta kok ya. Amin ya Allah amin. Amin ya Allah. 7 yuta kok kur setugel. Lah iya. Mendahno upamane jangkep ngono lak ya mesti ya. Jane bagus lho kowe nek gedhe. Aku arep bawa cerewet wong loro.
Nadian wujud temo paksi agawe taline bronto senadyan wong setugel ning ya swantene sae lho Mbak Yu Saya sangat jan sae pe apa kuwi sae sae tur apik iki mergo sone sing Sone apik kok ngendi? sone Soalnya saking pundi Mas? kok ngomah Alah, son kene dhewe elok alus manis merati kok bawa ki sing semele. Kok ketok iki enek sing mbok pikirke iki apa to? Kendala. Nyapa to Jano? iki dang terus acara Oh, iya, iki tak iya. pikirke iki sing santai to Ibu tekan musuhe anggon kula lana Bocahe sendek kok senengane sing dawa lho. lah iya ngono di anak lho Mbak golek isi iki ndek anak. podang kuning Cah semene iki sendiri anak. jenar deh bojone kae sing dipangan kok seneng ipo apa bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo ayah Esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek ising tak sayang moben miterangkanku piket ulute endo
Nuwun nuwun Mbak Christine sekalian Mbak Laras kepareng ngaturaken bodang kuning nuwun dawuh saking Base Camp Walidi. Mugi sawetawis sahabat suka parisuga wonten ing kalenggahan dalu punika. Ngapunten menawi saderipun